Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yore aku dek kene ape nggawe tutorial udenge versi Mbak Mendes Ori. Iki wonge Celeng Kondangnya Blitar, Indonesia. Oke, mari melo aku piye cara tutorial nggawe udeng ala Mbak Mendes Ori. Oke, see you. Jangan lupa siapkan dulu udeng tadi. Iki ala Mbak Mendes Ori ambek udeng biasa. Nah, udeng iki bisa order di Shopee-nya Mbak Mendes Ori atau WA langsung, atau bisa chat aku ya, Rek. Pertama-tama udengnya iku disetrika sing udeng biasa iki. Nah, jadi udeng sing biasa iki disetrika, dilempit kayak biasa iki. Oke, udengnya wis mari tak setrika. Wis disetrika rapi, saatnya kita buat tutorial. Ojo lali yo nggawe udeng beteng yo. Kalian nenek sing ngerti gak udeng beteng ku apa? Udeng beteng ku sing biasae daleh ndek sebelumnya udeng, tadi dhek digawe sing pertama. Sing pertama sebelum udeng biasa. Oke, next for video tutorial. Oke, bye bye. Oke, tadi aku saiki oh iya cah, ojo lali ndek udeng jadi mau dikai bros yo. Brosku iku ngene iki. Siapa yang minat bisa order ya, Rek ya. Opsional, kalian pengen warna apa terserah. Dikai merak tok bisa, dikai bulu iki bisa. Lah aku biasa lek nggawe udeng iki iku biasane brose iku tak apa ya, tak benekne dhisik ndek udenge, dadi ben gak kangelan. Nek ndeleh iku ndek kene ya, Rek, ndek kene, ndek tengah-tengahe antara sing panjang mbek pendek. Nah, baru pas wis dipasang udenge. Wis mari masang iki, baru kita gawe udeng beteng. Iki sing jenenge udeng beteng, sing digawe paling utama sebelum udeng biasa. Ngene, terus mariku baru kita gawe udeng sing wis disetrika mau ya, Cah. Iku kayak biasa kok nggak ini. Tadi disisai sakmene lah teleng dik guri. Iki berhubung aku dhewe, dadine aku kan dhewe iki tanpa bantuan ya, Cah. Nah, iku udenge disilang tok. Jadi disilang tok ini. Nah, dhek disilang tok ngene ya, Cah. Ben gak ngedabel ndek ngarep, aku biasa tak deleh ndek samping lek nyilang. Ini lah. Aku kan dhewe, jadi iki tak selempitne ndek dhuwur. Ini. Iki pun ya padha, iki tak selempitne ndek dhuwur. Nah, kan yang ini kan wis ngene ya. Baru iki ditekan ben gak copot, ambek awak dhewe iku ngepasne udeng jadi kuwi mau. Teko tengah. Ini. Nah, dhek baru kan nek tali kan ditali ke belakang. Taline biasa sembarang taline. Ki ditali kan
bentukannya koyok ini ya rek. Nah bentuknya ini iki lek wis mari taleni baru engko udenge sing di atas iki ditarik keluar kan. Nah tarik ke belakang sampai enteke apa iki lek ngarani ya, mas-mas iki kan di belakang ini. Nah terus wis dirapi-rapikan saja sing kene podo ditarik sampai ke belakang kok enteke emas. Loh jadi ini iki iso mau kayak idom bundel utawa peniti, jadi dhek ben iso koyo nemplek ngene dan iso rapi. Lek kalian duwe bantuan mesti enek sing goceki utawa enek sing menitek nih lah ngene iki beras kurang jatuh wis pokoknya gitu ya guys. Iki sing gurih pun dhek yo rapi lah. Rapi bukan? Oke, aku mau versi sing ke-1. Versi sing kedua yaiku sing udeng mau, sing wis disetrika mau ya. Iku digawe kayak biasa sih. Berhubung sik rek, brosku tak benak nisik. Ben gak kiwil-kiwil, ben gak utal-atil. Bengkong kerusuhan aku guys iki. Cek tunggu ya. Enggak, ini kayak udang biasa ini, tapi berhubung iki sing lipetan tinggi niku di sebelah kanan, jadi kita gawe udangnya iku ngene ya rek, kan ngene to. Nah iki disilang sik bariku selempetno sik, mariku kita tarik bagian jero, bagian daleme tarik munggah wis kayak nggak udang biasa, tapi lek iso rada dhuwur, terus ditekuk ke dalam. Nah tadi ini kan gini toh, wis mariku wis kita tali seperti biasa ke belakang, ditali biasa, wis tali biasa. Terus mariku baru kita gawe udeng jadi sing mau diplek nih lah, kan bagus enek variasi iki. Lek nali ditumpuk di atasnya mau ya rek, di atasnya udeng biasa mau kan cantik. Nah kan wis ngene kan rada dhuwur guys. Nah iki versi kedua. Ke versi yang ketiga. Versi yang ketiga itu cukup kita menonjolkan area belakang ini. Itu cepot rek, bagian belakang tok. Jadi carane padha koyo mau, iki lepok nisik, dilipet-lipet yang rapi, tekuk di samping kan. Mariku wis ngene tok lah, terus tali biasa wis. Nah berhubung iki kan udengnya nggak ono gurine kan, jadi kita juga teko warna udeng biasa iki, baru deh ditali koyo biasa iki. Bentukannya ini ya. Nah tapi iso sih mau kayak model piye ae, mau pokok sekreativitasmu ae. Jadi ini nggak harus kudu podo kayak sing tak kasih tutorial, tapi semoga tutorialku ini bermanfaat buat orang banyak dan buat kalian. Nah kita masuk ke versi yang keempat. Sing keempat itu
hampir sama kayak sing kedua. Mek dhek lebih wombo tapi keteko ngarep. Ditarik ke belakang. Iki ditekuk ke dalam. Ini. Bariku tali. Tali ini baru dikai udeng iki hampir sama sih kayak si nomor 2, mek dhek lebih apa ya luwih ombo ae iki. Inilah kok kene iso dikai bulu. Begitu tutorial dari aku versi Shopee Celeng. Oke, iku mau tutorial udeng ala Mbak Mendes Ori dari aku, versi aku. Soalnya aku kan versi apa ya? Versi tanpa bantuan. Jadi gak perlu bantuan orang lain. Versi aku, dan jangan lupa order udengnya ya udengnya simple banget. Iku iso mau kayak udeng sing biasa mau iso, terus iso nggak usah mau kayak udeng, jadi langsung udeng jadi mau, baru udeng beteng langsung udeng jadi mau ya iso. Jadi ini tanpa ribet, no ribet-ribet. Ada yang gampang, kenapa harus ribet? Oke, ditunggu tutorial selanjutnya. Mari kita pengen konten opo aku ya nggak aruh. Wes, terima kasih, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya guys, soalnya itu kabeh gratis. Bye bye, see you next video. Behind scene. Saya ada telepon guys.